Penontone kabeh ning ndi, Mang? Kok iso arang-arang kaya pondokan kacang. Sore mang metu taman ya Allah nek ndelok ketoprak ora kaya ketoprak cah. Kaya nonton konser dangdut Nyupalapa. Penontonnya rewame, Pak. Rewejo. Bareng dagelan metu. Karek plastik tok. Plastik. Karek plastik tok. Do kelilip-kelilip. Ya ora apa-apa wong pancen apa ki jenenge mayoritas dulur-dulur kene iki ya kebanyakan pekerja kabeh. Tani ya, Bu. Ana sing sibuk ning gone pertanian, Sawah, ana sibuk sing ning gone pabrik. Mergo Pati iki termasuk ya kota industri. Kacang Garuda ya kok Pati. Ya toh. Terus apa kuwi jenenge pabrik dua kelinci. Dua kelinci ya Pati. Sarden Pati ya akeh. Akeh. Ning aku gumun. Wong Pati iki usaha sing paling ora menghasilkan iki siji. Apa? Iki mau sore ketoprak lak dikei daharan karo sing kagungan kersa. Bakso ya to. Aku gumun baksone, Pak. Bakso sing disugatke ketoprak enake ora kaya bakso bengi iki mau. Baksone Yanti ya Mbak Padone. Baksone Mbak Yanti yo jan mantep tenan. Apa meneh pentole? Pentole Kang Jo. Pentole jos. Kok pentol kok iso jos? Lho, enak tenan. Napane tak cokot alote ra umum kok. Lah iku kesuwen lehmu mangan mulane atos. Iya. Aku nganti entek 3 mangkok lho mau. Oh, iku mangan ta apa? Mangan kok entek 3 mangkok. Ya enak saking enake kok. Ya enak olahi tapi ya kudune apa jengene menjaga. Mangan aja nganti entek kok 3 mangkok. Engko ya aku. Lah nek kowe entek piro? 6. 6 mangkok. Pentol 6 maksude. Alah tak kira to 6 mangkok. Lah nek 6 mangkok ya malah nemen. Sing gawe bakso berarti mertandakno nek pinter gawe bakso. Pinter gawe bakso. Asli wong Pati. Wong asli Pati. Ning aku duwe kanca wong Pati iki merantau ning Jakarta, Pak. Terus Usaha dodolan bakso. Kondo aku jarene bangkrut saiki. kok iso bangkrut? Iya, kancaku iki ning Jakarta iki sing perantauan akeh. Ana wong Madura, ana wong Lamongan, ana wong Pati. Komplit. Kancaku wong Madura iku sukses. Jualan sate ning gone Jakarta iki sukses. Sate Madura. Sate Madura. Waris dagangane. Iya. Terus kancaku cah Lamongan. Jualan ayam Lamongan, bebek Lamongan. Yo sukses yo laris dagangane. Sing bangkrut iki kancaku wong Pati tok. Kok iso? Iya, dodolan bakso ning kono ora payu. Sebabe Jual bakso Pati. Ora enek sing tuku, Pak. Dikira ora ono daginge, dikira Pati tok. Bangkrut saiki. maksude iku jengene kok. Lah ya wong kono ora paham. Ora- Tulisi bakso asli Pati, dikira ora enek daginge. Akhire ra ono sing tuku saiki bangkrut. Oh, alah menawa salah paham iku. Salah paham wong Jakarta kan kebanyakan orang ngerti basa Jawa. Ora ngerti basa Jawa, layak sapa tangga kulik parji muleh Lah tangga mlek Parji ku apa merantau ning ndi? ning Jakarta dodol ketoprak ngono. Lek Parji yo ning Jakarta iku Dodol ketoprak. sukses. Sukses apane wong salah paham asane ketoprak ngene iki. Keri-keri ketoprak lontong dikei kerupuk. Ya iku tunggale. Lah mulane Kan mongko jenenge ketoprak nek ning gone Jakarta iki panganan ya, Pak. tapi nek
dirasa-rasakno pancen usaha niki nek ora jelas ora bidange iki bakal rekoso ora bakal entuk asil. Oh, ora entuk asil. Ora entuk asil kaya contone dulur-dulur kene najan bidange utawa penggaweane ning sawah wong tani. Ning nek ditekuni dalam pertaniane kasunyatane alhamdulillah panenan gemah ripah panenan akeh. Lho. Lah aku iki lho njajal usaha apa ayo barbarane dadi dagelan. Lah mbok menawa takdire wis dikon dadi dagelan, Pak. Iya, aku mau pisanan buka tambal ban. Lho kowe tau usaha tambal ban? Tahu. Sukses. Alah sukses apane malah wong nambal do wegah kok. Lah kok wegah gene? Perkara karepku kak tak tulisi ben laris ngono. Heeh. Tambal ban 24 jam. Malah ora gelem nambal. Kudune ya gelem nambal kuwi malah apik 24 jam. Lah iya anane wong ora gelem nambal ana wong siji marani aku jane entuk 4 ndek wingi. Kari-kari sing wong siji teko aku. Nek tekon, Mas, niki nek nambal saged cepet napa mboten? Heeh. Nggih mboten saged cepet ta Mas nek nambal nggih apa eneke? Mosok nambal kok 24 jam iku sing mbok tambal apa dede ngono. Ora ana sing mara neh, ana sing mara. Ana sing mara Kon nambal ban tubres. tubles, Pak. Lah olehku nulis tubres dadi wonge ora gelem mara. Lah iku berarti ya salahmu. Lah iya wong aku terus gregeten. Terus gawe potong rambut. Ganti usaha potong rambut. Potong rambut aku. Potong rambut ya sukses. Apa malah diamuk polisi kok? Lah kok iso diamuk polisi iki karepe piye? Ceritane kira aku buka potong rambut ning ngisor wit waru. Oh, Tak tulisi. mbok tulisi apa? Potong rambut bawah pohon waru. Wah, apik ben supaya wong ngerti duwe pelanggan nek potong rambutmu ning ngisor waru. Wah, lagi buka biah. Heeh. Ana demo. Ana demo? Demo walah geden-gedenan nyuampluki ngono nggo palangan teyer. Lah plangku kesampluk. Wah. Lah kok iso kesampluk iki lho? Kesampluk sing bawah apa? Godhong warune. Dadi karek tulisane karek potong rambut bawah. Dadi wong-wong ameh motong rono gak sida. Asane aku motong rambut bawah. Tulisane karek apa? Potong rambut bawah. Lah aku Ayo bener apa ayo? Lah aku yo kaget wong maune tak tulisi potong rambut bawah pohon waru. Lah iya. Lah iso ana demo terus bawah apa pohon warune kesampluk keiyel sempal Tulisane karek. potong rambut bawah. Kuwi dikira ya. Lah Kira iku mesti ngono. aku terus gregeten keselen le wong cilikan wetenge mbokem saya gedhe. Heeh. Aku latihan nyopir terus lunga melok juragan tukang gawe kasur. Alih profesi. Alih profesi yo piye carane ben iso nyukupi sandang pangane keluarga wong jengene wong lanang ki sebagai bapak iki kudune tanggung jawab. Bapak adalah kepala rumah tangga. Kudu tanggung jawab. Tanggung jawab. Bareng kowe alih profesi, Iya, tukang gawe kasur. tukang gawe kasur, Kok kapuk ngono kae. lah leh mukulaan kapuk ning ndi? Bosku kan wonge sugih gaul ning ndi-ndi. Delalah kulaan kapuk iki ning daerah Boyolali kono kan murah randu. Wah, iya Boyolali pancen terkenal randu. Lah, kapuk randu aku dikon marani kapuk ning Boyolali. Wah, iki mesti berhasil iki. Berhasil apane malah sobek ra tumpuk-tumpuk. Bareng kapuk tak tumpakno truk, tak kudungi terpal. Ora ngerti terpal nguri keterak angin nyingkap. Kuapuke do kemebul. Wangger wong sing ning nguriku ketuwampek raine iso kaya kethek anoman. Ya Allah Gusti. Walah, buar tak anguk kok sepi. Duh, kok aku digudak kethek anoman aku ngono.
terus diparani polisi, digodak polisi. Tuling. Bapak Mas berhenti. Wonten apa, Pak? Kapok mi lho. Terpale mbuka mebat ganggu wong sing ning gurine. Diloko iku. Aku ya terus tak nguk, waduh karek separo. Perkara melewebat angger wong do ngamuki aku. Mas delah bojoku kaya wedokan kethek. Rawaine putih kena kapuk. Lah perkara kena kapuk iki mau. Iya, barang wis tak tutup jebret perjalanan sudah Pak, makasih. Mlaku rek teko Purwodadi arep ngancik teko Blora. Udan deres. Lah dalah. Aduh. Apes neh. Iya, udan deres. Delalah ana wit ning pinggir dalan iki rubuh. Belek ngebreki. Truk nguriku kapuk kemebul apa jenenge terpale kesuwek. Ya Allah, kok apes meneh, Pak. Terus tak setakut terus saya bablah terus kapuk kena banyu udan tek ngimpes. Kapuk sak truk teko nggone mak karek sak kepel. Berarti kowe ra entuk usaha dodolan kasur. Gak, ora sida aku terus dipecat. Aku dipercat. Ya berarti kowe takdirmu wis dadi wong seni. Iya, aku dadi terus dagelan. ditemok Mbah Mogol. Ning kudune kowe bersyukur lho, Pak. Dadi dagelan iki paling kondang lho. Kok iso? Aku timbangane petinggi, polisi, tentara, Kaya camat bupati. Yo enak camat bupati polisi tentara karo Pak Igi no lele. Ijeh penak dagelan, ijeh kondang dagelan, Pak. Wah, kok ono. Ora percaya aku e. Dagelan kondange yo nek wayah tanggapan rame, nek sasi sepi yo ora kepenak. Lho nek wayah rame. Lah iya. Lho dagelan ki disanjung-sanjung wong akeh. Petinggi, camat, bupati Iya. kalah karo kowe. Ya kalau tamene sementara, nek wayah sasi sepi yo matoh karo bupati, karo Pak Camat, karo Pak Inggi untuk bayaran. Lah kene merongos ning omah. Tapi jeh kondang dagelan, Pak. Kok iso? Contoh ae lho, nek Iya. main tanggapan toprak ngene iki. Heeh. Lagi metu ae lho, Pak. Iya. Dagelan wis ditabuhi yoga sakmono akeh. Lho, Iya. hebat. Oh, Dagelan munggah tabuhi taboy karo nyanyi. karo nyanyi. Oh, kondang kowe. Lah terus. Lah saiki nek petinggi camat Iya. paling budal ning kantor numpak mobil mlebu balik desa wis. Lah nek dagelan kan ana sinabuhi. Cah edan. Kondang dagelan. Lah nek petinggi lunga ning balai desa ditabohi terus karo nyanyi malah rakyate do bingung. Bingung piye? Masa petinggi ku wis stres ngono? Lah ya berarti kondang dagelan. Lah ngono ayo tak apa-apakno ya enak nek pegawe-pegawe le. Ning yo tak syukuri ora ketang ngene ya iso gedhekno kowe, gedhekno adik-adikem, iso nyukupi keluarga, iso kena nggo sandang pangan, sumrambah panjenengane Pak Suparjo adalah Mbak Yanti yang sedang berbahagia di malam hari iki. Muga-muga ning dina iki keluargane saya adem ayem lan tentrem. Amin. Mergo kewajibane wong tuwa nyeneng-nyenengno anak. Mergo besok nek wis tuwa iki mung anak sing iso dijaluki pengayoman. Acara ulang tahun adik sapa mau, Pak? Aisyah Dina mbok sapa ngono sing guri wangi lho. Ulang tahun yang ke-5 tahun. 5 tahun. Muga-muga adikku wedok dadi bocah sing solehah. Amin. Iso mikul dhuwur mendem jero derajate wong tuwa. Amin. Sukses ing besoke. Ning jenenge wong tuwa nek anak duwe cita-cita kudune ya mendukung, iya. support. Ya toh, aja dialang-alangi. Ora bedane kaya kowe ndek mben. Lah aku ya ndukung. Dukung apa? Wong nalika mbiyen aku nek ana ketoprak angger munggah panggung wayah dagelan malah mbok seneni. Lah ora seneni. Ngono ku ora entuk, Pak. Jenenge bocah iku biasane. Nek cilikane iki seneng apa, hobine apa, iki biasane tumus dadi profesine besok nek gedhe. Contohe aku. Nalika cilik aku nonton ketoprak angger wayah dagelan
nunggoni mergo aku seneng dagelan ya alhamdulillah gede-gede iso dadi dagelan kaya sampean. Lah aku ngerti kowe dadi dagelan lah apa tak sekolahno atau tak guroni dewi. Loh, tapi sekolah ya penting toh Pak, pendidikan tuh penting. Berarti cah cilik iki sing digawe apa wae hobine apa? Iki berarti tumus nek gede nih. Tumus tak gambarno aku dhewe. Oh. Biyen aku cilikanku seneng dagelan. Seneng dagelan. Nek ana toprak nonton. Lho, nyatane gede-gede iso dadi dagelan. Wong tuwa kudu ndukung. Kaya putrane Mbak Yanti karo Mas Parjo sing lanang cilik mau. Sing lanang cilik, Alfatar. Dek Alfatar. Iki senengane bedil-bedilan. Lah, nek bocah sakmono kok senengane bedil-bedilan, adik Alfatar. Insyaallah besok kuwi menawa cita-citane iso dadi tentara, dadi polisi. Oh, mergo bedil kuwi cekelane aparat tentara utawa polisi. Muga-muga ayam. Lah, dongakno muga-muga sampeyan dadi tentara. Iya. Dadi polisi. Ngono, Pak. Mergo cilikane senengane cekelan bedil. Lah diem sing wedok iku kok senengane angger aku mulih ki mesti dandan aku dioker-oker dienggo riasan iku. Adikku sing wedok. Iya sing cilik senengane dandan nganggo riasanku nek mulih. Lah iku Pak, nek ana cah wedok ijeh cilik kok senengane dandan, alisan, lipstikan. Iya. Kuwi besok nek gede mesti yo dadi Pak. Dadi apa le? Begenggek Pak. Tak goco ndasem. Yakin lho. Mosok wong dandan ngono kok dadi yo paling enggak yo ora anu kok. Ya paling tidak nek ana cah cilik kok seneng rias, seneng dandan. Iku besok iso dadi perias kondang. Perias nganten, iso perias yo iso dadi pesinden kondang. Oh iya ya, iso uga ya. Lah iya, dadi kudu mendukung orang tuane. Apa sing dikerjakno bocah saiki jek cilik iki bakal didukung insyaallah gedene bakal tumus apa sing kelakon aprep digawe biyen besok ya. Cok. Oh iya muga-muga ae putra-putrine panjenengane Mas Jo dalam Mbak Yanti. Cita-citanya akan tetap terkabulkan. Amin. Iki sok ulang tahune sapa Alfatar? Ulang tahune Alfatar esuk ya arep nanggap toprak neh. Alhamdulillah. Matur nuwun Mbak Yanti wis duwe cita-cita sok nek apa ulang tahun Alfatar arep nanggap toprak meneh. Alhamdulillah Wahyu Manggala ditimbali Mbak Yanti meneh. Sing kandha Wahyu Manggala sapa? Lho kowe jare kandha arep nanggap toprak meneh. Topak bakaran. Kok edan. Ora Manggala. Ora. Maksudnya besok yo nanggap panjenengane piyayine iki kerjane ning adoh ning Jakarta. Kerjane yo ning Jakarta. Ning Jakarta. Oh, Jakarta. Lah putrane sing barep Mas sapa jenenge kok lali? Andika. Mas Andika iki sekolahe yo ning Jakarta. Wah, di Jakarta semua. Ning Jakarta. Kowe tau ning Jakarta? Lho bolak-balik aku ning Jakarta. Tahu piye? Tahu biyen aku zaman nom-nomanku rong duwe bojo aku ning Jakarta merantau ning Jakarta kono. Berarti ya pinter basa Jakarta. Alah Jakarta iki ciri khas iki nganggo jebule. Bahasane ciri khase nggo Nganggo aku tahu. Aku kan ditakoki mandorku. Kamu orang dari mana? Iya nganggo kamu orang dari mana? Aku yo terus jawabmu piye? JWTNG aku yo. Kok wagu to ana basa JWTNG. Jawa Tengah iku lho basane Jakarta iki JWTNG. Oh JWTNG ngono. Kamu sudah datang ke sini berapa hari? Aku yo terus tak jawab baru 5 dina. Ana basa kok 5 dina. Lah dina 5 dina aku ya 5 dina. Iya pancen Jakarta iki ciri khase nganggo apa? Lah aku ora tau sekolah. Jakarta. Surabaya. Apa aku anak Malang? Ake anak Meling. Cekal polisi kowe.
Lah wong Ya Jakarta ya apapun ake. pekerjaannya, Ha. apapun usahanya, pokoknya doa yang terbaik untuk Amin Mbak amin Yanti amin. sekeluarga. Wis ayem ati mau Sukses. wis diluwari nggone pangunek-unek panjenengane Mas Parjo darah Mbak Yanti. Nggih. Duwe mbiyen iki duwe pangunek-unek sing luhur le. Unek-uneke apa? Kan duwe anak lanang terus kepengin duwe anak wedok delalah kasembadan iki sendang kapit pancuran. Muga-muga wong kok kaya jahe langkung. Kowe iki mbok elon-elon to, Pak. Lah iki lho aku ape dudingi ngene malah nyenggol dadane. Sing kaget ki ra mung kono tok, aku ya melu kaget. Aku yo melok kaget nih aku. Kaget kok telat. Leng trae wong lagekan teko nggon. Dongakno Mbak Yanti. Mbak Yanti ya Mbak Mas Jo, Yanti. monggo. Ben apa nyambut gawene langgen. Amin amin amin. Nyambut gawene lancar. Amin amin amin. Neng siji aja mbok dongakno. Apa Bos? Mbak Yanti wis keselen. Kok iso Kesel. Aja dongakno duwe anak meneh. Kesel wis. Mosok Bos. Saestu wau jagongan kali kula. Oh alah. Neng pancen luar biasa. Nggih nggih. Manusia itu punya usaha sendiri-sendiri. Adane kayak AA wau ngendikan Ya, usaha. Sampean mengatakan Usaha. usaha. Orang bedane kayak Mas Jo. Mas Parjo. Urip apa kuwi warga masyarakat Nguren City tapi nyambut gawene nok nggone Jakarta. Dan yang menghasilkan pancen ya ning kono. Ngono lho. Mulane beliau setiap kundur ana acara apa kanggo nyeneng-nyenengke warga. Iya. Nimbali Wahyu Manggono. Tapi judul lho Bos. Kok teges Mas judul? Suparjo karo Mbak Yanti ki judul. Kok iso? Nek neng pewayangan Mas Suparjo ki tak anggap Arjuna, Mbak Yanti Sri Kandi. Kok ora iku piye le Bos? Sing lanang iku mok sak kecap. Lah sing wedok 3 kecap. Sing lanang 2 kecap, sing wedok 4 kecap. Ngantek sing lanang gak uman kecap-kecap blas. Kok kecap-kecap iki mbok gebakso. Lho gak, ana Mas- kecape kok. Mas Parjo tak takoki. Mbok takoni piye? Pripun mungkin acarane sonten Mas Parjo? Jawab ngene. Takok bojoku mawon Mas. Lah sing wedok tak takoki, Mbak. Mungkin sote acara yo nganu Mas, mungkin wonten anu acara niku le ulang tahun teng pojokan mriko, mungkin terus teng dhuwur panggung, wonten luaran nek badhe nyanyi-nyanyi mawon Mas nggih. Wong kowe kersane ngene Mas Parjo yo wis Dik, ayo ndang balik. Ya pancen itulah ciri khasnya wong wedok ki ning kono kuwi. Luar biasa. Mulane tulisan nok nggone kaos mau kepiye? Kesuksesan seorang apa mau? Mboten nah. Piye mau? Doanya seorang istri ngono mau. Heeh. Marai kowe tok Sing- kaose aku ra uman Sing kaos. jaduk sing kuat ora wong lanang ning berkat doane wong wedok sing kuat ngono lho piye lali aku mang. Mosok Bukan pria yang kuat tapi doa seorang istri yang kuat. Bukan pria yang hebat tapi doa seorang istri yang kuat. mulane. Terus slogane sing kanca-kanca wau pasukan anti Rei. prei nyambut gawi. Prei kerja. Mulane itu kena nggo contoh. Kesuksesan seorang suami pasti di belakangnya ada seorang istri yang setia, seorang istri yang selalu membantu suami. Menjadikan apa? Wong lanang sukses. Percaya. Ngoten lho. Percaya ta. Iki contoh kena iki Mbak Mas Jo karo Mbak Yanti iki. Loh, nek Mulane ora mokal nek ditulis dengan kata-kata yang bijak. Ditulis nang nggone kata-kata yang enak. Iku mulane sampeanlah ya sing nek iso niru karo panjenengane. Bukan aku yang kuat tapi doa istri. Bukan aku yang hebat tapi doa istri, yang kuat. Dongane wong wedok kuwi mandi. Biyen. Mulane aja pisan-pisan wani karo wong wedok. Berarti kesuksesan seorang suami Pasti di belakangnya ada seorang istri yang setia dan selalu mendoakan suami. wis ketok panjenengane Mas Lho, Parjo. piye Mas Jo contone? Alhamdulillah sukses. Ning aja dongakno duwe anak neh.
Gak wonge wis tok wis jare wis sendang kapit pancuran. Cocok. Lanang wedok lanang jos. Besok keri-keri nek sendang kapit pancuran iki jarene kudune Diruwat. diruwat. Sok keri-keri mawon. Ya ora usah diruwat gak apa-apa wis iku ae nek kowe wis pegel Tianti. Lah sing lanang ya ayo gawe. Parjo aku ngantek. Dagangan sesore aku seneng banget. Tapi Itu ki percaya. butuh dienggo pasinaon Mas ngoten niku. Nek kula ora patek percaya ke gugu. Gak. Seorang kesuksesan seorang suami Di belakangnya ada istri yang solehah yang selalu mendoakan. Aku yura percaya. Sing penting istri yang setia. Lah iya, iki lho ngetno bojoku amin. Amin. Amin nak saiki le, Bos. Saiki lah. Saiki le. Demben. Ben kende anak ta ora. Duwe. Duwe bojo. Kowe yo sukses lho, Oh ya Bos. sukses. Ora sing iki. Ora sing Ini kan iki. masa sekarang, yang masa kemarin kan kita ungkit kembali mergo sampean ngendika kesuksesan seorang suami di Pasti belakangnya di belakangnya ada seorang istri yang setia dan selalu mendoakan suaminya. suaminya. Iya. Sukses toh Mbak Yanti ndongakno Mas Sutro. Bu, Tadi Pak Mogol sukses napa mboten, Bu? Sukses nggih. Kendaraane treke mawone 6 sakniki. Jos duwe son. Sukses nggih, Bu nggih. Sing ndongakno bojone ta sapa niku, Bu? Mboten ah. Lho bojom digondol wong arene. Lah kok bojom digondol wong? Jare. aku ora sing mbek biyen. Duh, iya. Lah nek saiki Tapi kan tok ijol sing luwih apik. kalah aku mbok tak ijolne piye le? Iya ta ora. Macem-macem. Yang jelek kita buang, sing sifatnya elek disingkirke, carilah yang sifatnya baik. Kan gitu. Nggih. Ora nek kowe. Reurbanisasi. Ora nek kaya kowe, mbokmu lho. Rupane wis kaya ngono, ndongakno wong apa? Ndongakno wong lanang ora tau kedadiane kepiye? Kowe ya yamono, yamene. Anjek kae. Sukses lho Bos aku, Bos. Yo menungso ki punya kesuksesan sendiri-sendiri. Neng pancen Gusti Allah nyiptakno makhluke. Iki pancen diparingi dua alternatif. Lah nggih. Ana elek, ana apik, ana sugih, ana mlarat, ana ganteng, ana elek. Iki wis pasti. Mergo apa di belakangnya ada doa seorang istri. Tapi aku yo termasuk sukses lho Bos, ra kadang bojoku tek ngono lah. Nek ngoten. Lho ngewangi mergawe saiki bojoku untune mrongos dhek iki ora nek kombi bojoku dikon dadi kombi. Tang ngono. Ya sukses Bos. Nyatane adine Rokib sing loro kuliah kabeh. Tenan. Lho. Sing adine cerwedok iki gelare wis S1. Jos. Lho iya. Sing lanang adine sing nomor telu saiki gelar walaupun lagi D3. Wih, S1 D3. Lho iku kuliahe ning ndi aku kok gak ngerti. Rembang. Sing wedok iki ning kuliah ning Rembang yo iya, sing lanang iki yo ning Rembang. Sik to, nek Rembang ki rumangsaku kok ora ana fakultas sing contohe kaya nang nggone Semarang, ana UNES, ana Undip, ana Untak. liyane. Lho, Rembang ki durung wonten lho, Mas. Kok iso mengeluarkan S1 karo D3 iki lho. Iya, Bos. Iso piye? Iso wong pergawean apa budal jam 6 mulai setengah 5. Sedina. Sedina, Bos. Ngono Kurikulume apa iku? ngepaki karo ngeler. Ambil jurusan apa, Pak? Jurusan ngepaki uyah karo ngeler uyah. Sing wedok ngepaki uyah, sing lanang ngeler uyah. Agek D3 wong mulane didede. Iku sing tukang ngeler. Lah nek anakku sing wedok tukang ngepaki S1. S1 iki apa? Sumuk ning jero godang. Alah, kuli. Ya, Mikuli uyah. Kuliah. Neng uyah lah marai sugih lho. Iki Mbak Yanti karo Mas Joy
Dodole guru uyah nang ke Jakarta. Mosok lho, Bos. Takonono ora percaya. Kok iso lho? Ha iso. Mosok nggih? Mbak. Iya piye dodol uyah? Heeh. Uyah tenan ta ora? Nah aku Mas Parjo ngono gak patek yakin nek tak takoki mesti takok bojoku ayah ngono. Ndi Mang Mas Parjo, pokoknya sehat selalu. Ah iya. Mulane pancen Allah menciptakan makhluk. Oh nggih iki nggih. wis DKI tadah pangan dhewe-dhewe. Garis rezekine Iya, iku jelas. Oh, Mas nggih. Jo pangane saka Saka Jakarta Jakarta. kono. Nggo nyukupi sapa? Keluarga. Nyatane ya luwah luwe. Angke. Ulang tahun ae nganakno pesta nrawuhke apa nimbali Wahyu Manggala. Surprise tenan. Iki yang keberapa lho ya? Iki hadiah yang akan bisa menjawab pertanyaan gerobak. Kelarisan dulurku lanang. Alhamdulillah. Ini juga contoh. Sandang pangane menungso. Sandang pangane menungso dhewe-dhewe. Iki gak hadiah piye Yan? Tak kira hadiah bar dagelan ngono. Makanya ini kan yang perlu kita berikan apresiasi kan semangatnya seorang ayah kanggo nguripi anak-anake. Ya toh, mulane pesenku kanggo adik sing diulang tahuni selalu mengingat jasa-jasa kedua orang tua. Oh, iki hadiah kedua. Iku montore nggo geret, Bro. Iya. Oke ya. Nggih. Moga-moga Sukses berkah selalu. barokah. Iki Amin, yang amin. keberapa aku lali Mbak Yanti leni bali aku tapi Jeneng. wau wis matur. Oh nggih. Oh selanjutnya entah berapa tahun aku nimbali meneh Pak Ya Mogol. wong Alfatar kok nek wis umur 3 tahun, pira Mbak? 3 tahun nggih. 3 tahun, 3 tahun kok nek ulang tahun 4 tahun nih. Oh. 5 tahun ulang tahun nih. Pokoke anggap tahun diulang tahun nih bangkrut. Kok bangkrut? Lho iya no, Bos. Kenyataannya Mbak Yanti orang duwe pikiran bangkrut kuwi. Orang arah bangkrut ya, Pak. Iki tenan lho Mas. Mosok nggih. Baru matur karo aku. Nggih. Aku nimbali jenengan karo sak kanca Pak Mogol ora kok malah lokak ning malah tansaya tambah. Ya alhamdulillah nek ngono. Ngendikane panjenengane dhewe. Nah, ngene ae saiki. Mbak Yanti kan duwe anak sing lanang, sing gede sing barep arep ujian. Andika. Andika, Mbak. Iki ujian iki. Uji, sesuk Senin Iki ujian. mau tanggal 12 ini juga ujian. Oke, Senin. Sok Senin Bos. Yo. Balik ning Jakarta, sok ben nek Andika entuk ranking 1. Iya lho, Mbak. Syukuran. Ning aja muni engko nek lali engko. Syukuran nanggap ketoprak Wahyu Manggala. Setuju nggih Bu nggih? Delok Mbak Rakyatem do setuju. Mulane dongane Nggih. awak dhewe iki tansah lumintu lumeber karo panjenengan. Nggih. Oke, mburu cukup. Terima kasih acara demi acara wis kecekel kabeh. Amin. Sukses kangge panjenengan Mas Jo. Nggih. Sukses kangge panjenengan Mbak Yanti. Muga ae keluargane tetep Samawa. samawa. Amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin. Amin. Ora ketang ngendikane Mbak Yanti. Iki lho Mas, bojoku sing pirang-pirang tahun tak jak rekoso, tak jak tukaran, tak jak nyambut gawe kenyataane langgeng sampai Amin. sekarang. Alhamdulillah. Takut contoh tenan panjenenganipun Mas Jo kali Mbak Yanti. Jenjen luar biasa. Yang lalu biarlah berlalu. Kita jalani yang ke depan dengan keindahan. Wah. Atur nuwun, yuk. Atur ana Pak Sugoto, Mas. Jaluk Rocky. lagu apa? Non, Mbak Yanti minta lagu apa? Lagune angil-angil. Sing ngetren lagune kewawi. Banget Lin. Biasane wong pancur kewawi. Apa ya? Aturan apa Mas? Langsung Kasih. ae. Non campur sari. Ya. Oke. Apa Mas? Campur sari napa dangdut Mbak Yanti? Anu ae spesial kanggo Mbak Mbak Yanti. Yanti. Aku nyuwun kusumane ngati. Terkhusus Mbak Yanti. Iya Mbak Yanti kusumane ngati. Kusumane ngati spesial iki kok Mas Jo karo Mbak Yanti. Lho kok motor makeh men to wong? Iki tukang parkir bos jebule. Seorang tanggung jawab seorang ayah. Ribuan kilo. Oke, yuk. Sekeri-keri malah sepeda ondel.
Satu persembahan dari saya, semoga puas. Ada kusumaning ati spesial Luar biasa. campur sari. Dan tenan penake ra umum. Nggih. Mbak Yanti Nyanyi, Mbak, duet. mau request lagu apa lagi spesial? Dangdut ya. Bar campur sari ono dangdute. Dimpun tambah. Spesial. Kita persembahkan satu tembang dangdut. Coba Mas nyanyi Keranda Cinta Mas. Randa Malah, cinta. malah koyok Belbis. Nadane luwih dhuwur saka wingi. Nah, munggah satu. Enggak 3 meter. Orjenmu unggah ke. Latihan dagel. Ya ini penak dagelan. Alah, aku sing ngorjen piye? Spesial untuk Mbak Yanti yang masih menonton, mbok pilih badhe nyawer kula semanggaaken. Apabila mau nyawer saya persilakan, nggak usah sungkan-sungkan. Mau kondo dhewe wong ya. Kondo piye? TF langsung. Lewat Wis tak kaya rekening. rekening BRI, Bank. Enggak. Rekening apa? Listrik. Emang sampean sing disawer wis. Oh, cacah gak aku bos wong sing disawer wedok-wedok lanang rapatek kanggo. Sumpah kok ya ora dhewe ngono aku gak nyekel dhuwit blas ngono. Kowe aja medhit, engko bar iki apa ya. Loh, mentare sapa iki lek? Yo!
biasa. Ana dangdute ya Ana campur sarine. Wis komplit. Pancen saiki iki seni budaya ketoprak iku wis maneka warna. Iki sing lagi dihujat iki yo Bambangan gandrung dangdut lah iki lagi rame iki. Tapi ora masalah. Kita buktikan era sudah berubah. Iya. Kita nek ora melu kemajuane ya tetep rekoso to Mas. Alah aku sing penting angger payu terus ra wis. Ameh do omong apa ae nyatane kene ya waris tek ya, Jeng. Ayo. Ngek. Terae cah musike matane. Iki Mas Parjo. Mas Jo dalam Dayanti terima kasih matur suwun sukses kaki panjenengan. Amin. Depan tansaya sukses dan sukses yuk etoke lakon Monggo. Aja nganti ana tembung gelok ing mburi. Ora. Aku ora bakal tengkal lamun aku sandingan urip bebarengan karo sampeyan. Sentanu. Aku sampeyan iki jebule saiki sampeyan. Aku ora tepung lawan kowe. Bocah wadon iki sapa kok? Aku ora tepung bapak pisan. Tepung piye to Kakang? Aku nak ya bojomu nang desa Lego iki. Bojo. Semur masa ku aja ngaku sing kaya ngono. Aku durung duwe bojo kejaba retno arep. Risik bocah wadon apa bilang kowe bojone Kakang? Ki kula bojone to desa. Kok kaya ngono to pindah kok Kakang sampeyan ngapusi aku. Sakmene ora. Kok iki temanten arek kok malah jeleh-jeleh njaluk tulung iki ana apa? Sentano menika ngapusi dhateng kula Romo. Ngapusi nggon ngendi? Wonten ing Karang Desan Santano menika sampun gadah bojo. Ngapura bojo pun sampun bobot Romo. Iki nuwun sewu jeneng. Kula mboten tepung kalian wanita menika ingkang ngaku-ngaku bojo kula. Kula dereng gadhah bojo. Sapa jeneng Kula Andini. Apa bener kowe bojone Sentani? Niki le, kula niki goleki niki meh lairan mungkin aku. Ngaku wae. Kok ngaku-ngaku piye to Kakang? Sentani. Kan ora ngira babar pisan saka rumangsaku kowe bocah saka desa. Ndak mulyake, ndak pundhut putra mantu. Jebule kowe ngarep ngumpil kamukten ning praja Pejajaran. Kowe ning desa wis dibojo malah kapara wis meteng tuwa. Sak diputing pulang kali mriku pina sewu. Mboten seratanipun kula kepengin damel ringkihipun praja Pejajaran. Estu kula mboten tepung kaliyan wanita menika sih. Ora usah selak. Kawadon jenengan dini kandhing bobot wetenge gedhe ngaku yen kuwi bojomu. Kandhi kuwi wis gawe gelo penggalihku semono uga gawe kuciwa atine anakku. Ora ana bumi sak cengkang kanggo kowe minggat saka Pejajaran. Biak, amuk, suwonoto. Munding wang rungokke iki suarane Resi Barong Sulaksana. Lamun kowe manusa sing jiaduk, tak enteni sak jabane Pejajaran. Kula suwun lilah dalem. Badhe nderek nang termatur praja. Kaya ngono tindak nggih. Pangestu. Ayo.
kabeh mau bisa tak ugemi tembungmu kuwi wis Sentanu. Kenging menapa boten Kanjeng Ratu? Yo. Mbok menawa mengkone aku bakal bebantu kelawan kowe. Yen to nyoto-nyoto wanita kang aran Andini kae ora bojo. Nanging aku njaluk tulung kelawan kowe. Menapa Kanjeng Ratu? Sak mungkurmu saka pejajaran. Ana mbarang ngamuke Baron Silakso, kae paran para saka Kadipaten Purbalingga. Sauger kowe bisa mateni, mengko aku bakal bebantu kelawan kowe. Pangestu panjenengan. Sing hati-hati. Tak gampangi lah. Sentanu kang dadi aranku Sinopati saka Pajajaran. Sentanu, Baron Silakso. kowe aja nganti melu celeng boloten. Kowe becik sumingkir. Sumingkirku mbari pecate nyawa. Ya jen wae. Bakal tak ugemi janjiku. Mulus wengi, ayo tak jaluk ke pengadilan ngono ing Pajajaran. Tanggo bukti swanke Pajajaran. Paling dawuh sowan kanthi nggawa gawan apa? Menika sirahipun Barong Sulakso. Kula teng saged mateni Sang Prabu. Sirahe Barong Sulakso? Inggih, coba. Bener. Iki sirahe Barong Sulakso. Yen kaya ngono kowe keng bisa mateni Barong Silakso. Inggih, ateges keng bisa nentremake praja Pajajaran. Mula kanthi kuwi sliramu wenang nyaduh ganjaran. Ganjarane ora ana liya. Sira bakal ndak jodhokake kelawan putraku Retnaru. Kula ingkang sowan. Sliramu suwan ngersane ngeromo nganti Sentanu keng wis rama tunduk saka Pajajaran. Pangapuntenipun ingkang agung. Ngantos kula nganti anenipun Sentanu suwan wonten saka jenengan jalaran ingkang saged mberat memalani negara. Nigas utawi merjaya kalian Baron Silakso waran para saking Purbalingga menika Sentanu. Ngendi Rama percaya? Jalaran mentas wae. Sancaka sowan ngaturake bukti sirahe Barong Silakso. Rama Teko kowe sowan. Ngaturake ento Sentanu kang bisa mateni Barong Silakso. Widono menampa mangkenipun ingkang kula tampi. Menawi kula matur dora wonten ing ngersani Kanjeng Rama. Sinangsa Sentanu menika boten saged nyuwanaken ananipun bukti nanging kula sagah dados seksinipun. Kowe wani dadi seksi. Terus Ya. Sentanu ngaku bisa merjaya Barong Silakso tanpa bukti nanging duwe seksi. terus Semono uga kosok baline. Nadyan Sancaka tanpa ana seksi. Dheweke bisa ngaturake bukti sirahe Barong Silakso. nanging kanyatan ingkang saged perjaya Baron Silakso menika Sentanu. Yes. Saiki ngene wae. Kanggo ngadili perkara iki. Mergo Barong Silakso iki wong king sekti, pilih bobot, pilih tanding, ora sadingah jalma bisa ngalahke Barong Silakso. Ing kene bakal kabuktekake sapa antarane Sentanu utawa Sancaka kang unggul jurite ya kuwi kang bisa mateni Barong Silakso. Kados mekaten. Sancaka, dawuh tak du karo Sentanu wani. Wani sampeyan. Sentanu wani.
keris barangnya. Ajeng Sabiantu kalian anak kula. Isin anak kula ditekuk-tekuk kali tah desa. Yang pancen anakmu kalah kok kowe isin. Wah. Kuwi to kok kalah. Kula keok apes. Nek saiki kowe kalah, aku bakal takon. Nggih. Apa bener kowe sing mateni Barong Sulakso? Mboten kula mung nemu. Yen kaya ngono bukti sirah iki mau Kula ketok gulune wong mati Barong Sulakso. Kula nggih bukti. dadi sing mateni Sentanu, sirahe sing ngetok kowe. Nggih. Lho kok pinter temen kowe. Lah niki dalange Salah iso mbok tuduhne aku. Lah wong tuwa kok mulang anak kok ora bener. Siji meneh. nggih Nalika ing Taman Sari ana bocah wadon meteng jenengan dene ngaku bojone Sentanu. Kowe tepung apa ora? nggih mboten namung tepuh wong niku bojo kula. Bojomu? Nggih, Lah kok mbok kon ngaku bojone Sentanu? kula mboten perintah. Lah sapa sing ngomong? Rama Patik. Aku meneh. Dereng bojo niku demenan. Demenan wis peteng iki. Nggih. Dadi saka karepmu Sentanu arep mbok dadekke tutup liwet. Nggih. Semedya kula niku kepengin dados besan panjenengan anak kula panjenengan kalian ingkang putra. Kowe iki elek ora rumamu kok. Kelakuanmu bareng yo melu elek. Kowe kepengin dadi besan. Kepengin duwe mantu putraku Retnaro. Nggih. Mertoyuda. Nadyan kowe ora dadi besanku. Nyatane pangrengkuhku. Kowe kuwi ora wong liya. Kowe tak wene kamukten. Saben ana apa-apa negara pejajaran kowe sing tak tuding. Ning kula ajeng pesen kalian Sentanu. Nanu, lamun to kowe ora nganggokke karo wenehno aku kene ya. Kados ngaten. Wis tembungmu peneno aku apa kene? Lho kira-kira kowe ngatasi. Kadang kala Jenengan iki ngoten lho. Sentanu, iki Gusmu. Wis gede pangapuramu jalaran nalika semana kebranang ngrasani penggalihku nganti nudu sliramu. Kan kuwi ing kene aku nemtokake. Sliramu tinampa meneh dadi putra mantu pejajaran, dadi garwane putraku. Matur sembah nuwun. Pertawida Sanjoko. Nggih, Lan sira mundhing sumu. Jumbuh marang pangangen-angening Rama. Lamun pejajaran wis tentrem, Rama bakal ngesakake lereh keprabot. Mula kanthi kuwi, gandeng sliramu putra kakung siji-sijining pejajaran. Ing kene palungguhan Nalendra ing pejajaran Rama pasrahake marang kowe. Gumanti lenggahe Rama aja meneng ratu. Nggih, setuju dawuh. Mulya ingkang dinangkil wonten Pandhawagung Kraton Pejajaran dados patesan. Sasampunipun kula jumeneng nata wonten ing Kraton Pejajaran. Kula badhe ngangge jimat gelar Prabu Anom Munding Kusumo. Ayatan sampun